Isu-isu sarapan ceker orang nganggo sego. Sepeda anyar kena gawe pamer. Ita itu mana si tonggo. Glani, katanya rek. Ya iya sih. Bojo urung disik-isik, peda disik-isik. Kayak ruru wae. Breng. Isik-isik bojoku dhewe lah apa lapor kon. Aku isik-isik bojomu. Baru laporan kon. Lambemu bret. Lambe tak pedal. Kene lek pedal tak pancal ngene. Nyolong nandi. Nyolongnya apa sih rek? Tuku anyar iki. Apane anyar karo second lho. Anyar iki. Diomongnya anyar rek. Anyar ku mambu toko. Anyar cok iki. Gak mambu Takut toko tuku. iki. Ngapa toko mbok ambus-ambus iki? Anyar ku iso laseng. Demek-demek diomongnya anyar ya anyar. Sembuh, bret. Pas second banyak gak ngurus. Ya memang dhewe ku mbok. Wah, kandhane beda anyar kok angel. Anyar itu ya anyar itu ya tas tuku itu lah anyar. Loh, ngapa ada gendeng itu? Terus muter-muter dok gini gitu. Hei, beres lagi. Woi, gendeng. Kau lapo sih muter-muter nang kene iku? Kok kurang penggawean nek kon iku. Kamu nanya. Oh, anjen arek gendeng iki kandhane gak kena. Lho, tak sawat sandal kon gak ngali kok kene kok. Lha jadi terus wis ngali kono. Sing ado kene lapo sih muter-muter kene. Oh, arek gendeng iki anjene. Ora kena. Jawab aku. Janji mbok aku bare iku. Oh, goblok. Ngaget-ngageti wong ae. Odlok iku. Loh.
Lah nih, hebat lho. Model koyo ngono kaya pamer-pamer sepeda barang. Atasnya sepeda ngono ae kok. Iya, ya sepeda anyar ya jenenge wong lek duwe sepeda anyar kok sepeda apa ta apa mesti. Si, apa nih? Tunggu dong. Awas. Pun lu gua. Pikir arek geng motor liwat. Dapak gak ngono Suarane koyo ngono. Rame tanggane. Maksudnya apa dikai salon bareng ki lho. Lah iya mbok, Cak. Kok tambah ramene ngono. Mas itu tambah gak karuan sih wong iku. Hebat iku. Lah iya. Gak jelas, mari pamer-pamer saiki dikai salon. Oh, cek tambah krungu wong-wong. Iki lho pedang anyar ngono paling Mas. Gak jelas. Wah, terus cepet kemenyek. Tak iki rek ya apa rek baterainya entek iki. Wah. Untung nggo pancaran. Sip. Kapok, jowor ngontel maneh rasakno kon saiki. Syukur